Bayare piro, Mbak? Bayare sampean transfer ta, moro-moro. Gak kon moro nang omahe. Moro nganu aja, Bro. Mbak Ceplong bari pasang wifi bolo, orang kaya saiki bolo. 15 Mbps bolo. Wis kelep nggo. Kelep TikTok pawen Mbah. Wis gak mendat-nyendat iku wisan. Lah ngundangku 3 Mbps sik masalahe. Lah ngundangmu 3 karo 15 akeh ndi kira-kira? 3 ambek 15. Akeh ndi? Iya, akeh 3 Win. Oh, lah petere pekok kowe. 3 karo 15 akeh ndi? 15 sampai 3 lho, akeh 3. Lah ngitungi piye ngene ku akeh 3 iki? Ngitungi piye kok akeh 3? Welase barang ku. Oh, anek welase. Dadi dikekno. Kan gak ono wae kira 1 loro 3 lho kan gitu. Lah nek sing 15 Kira tempat 5 6 7 10 11 12 15 lho. Gak menang aku kowe mbak aku. oh, gare welase iki mau. Iya. Iki sing gendeng aku ta awakmu. Hitung-hitungan sing gendeng aku ta awakmu jane. Dirondap. 3 karo 15 kok akeh 3 e. Tak kok gak percaya. Kacur. Wis wayem awakmu ya wis masang wifi ya. Wis ayem, Ceplong tambah ganteng, tambah lemu. Komen bolo. Ceplong iki tambah lemu ta tambah kuru bolo? Sakmene gedine awake bolo. Komen apa bolo? Tambah kuru. Oh, kuru kan daging. Daging tok bolo. Sekian dulu informasi hari ini.